Alhamdulillah. Ibaratnya wong sang ipas tak nyawa nyahur nyawa. Menanjung Ratu Katen lah ya Romo Sunan ya Sunan Lejam itu kok salah apa tuh Nangsang kok karebet ini ya gandeng walang susah unggul mulung wis padha tumeka pati sing tegese ing wektu iki dina sliramu wis kual saka regemane wong panarukan lah saiki mung kali sliramu jengat ngersakno kondur ning Demak apa ning Jepara wae kula ten Jepara mawon Rama apa ora oleh prayoga ning Demak kok bareng karo aku arep apa Ini Jeng Ratu gandeng panarukan tekan ing Jepara kuwi aduh munggah gunung medun jurang mlebu alas sing begondotan saya-saya ning ngepasi gunung Pegah sigang wah bebayane saka pamrayogaku kondurmu ning Jepara nganti pengawal utawa penderek ya Jeng Ratu. Sinapa? Heeh. Piye? Kali nyamat. Ketiban sampur kowe nduk. Liripun pundi? Sing pare kudu milih penderek ing ibumu nggone ngersakno kondur ana ing Jepara. Gandeng ning kene iki anane bocah loro penangsang karo karebet ora age pilih milih penangsang apa milih karebet. Aja salah pilih kali ya. Milih sing brengkose kandel. Kedaipun ngaten. Iya si gagah ora klemak-klemak. Ora kuplak-kupluk. Pendek ora telek. Wale. Ora kandhang kok. Yo, enake dibalik barang. Menawi saking pamanggih kula Rama Sunan. Yo. Pantes lan patut minangka dados pendherekipun Ratu Penanjung. Mesti kowe. Menika saking pamanggih kula lho nggih. Yo. Pantes lan patut menika mboten wonten sanes kajawi. Lho, Jawi kok kredit Rama Sunan. Kedhe meneng awe-awe sedakep ngawe-awe ya kowe iki mah. apa ora kleru? Boten. Mongko nek titik cakrake cakrak penangsang. Murid Sunan Gagah penangsang. Tanggung jawab ya tanggung jawab penangsang. Tanggung jawab. Brengose gede penangsang. Lah kok kowe milih karebet? Sinasa brengose gedhe cakrak gagah pideksa nggih Rama Sunan. Ning dereng kinantenan menawi to saged dados pendherekipun Ratu. Oh iki kuat kok, Nduk. Kuat iki kuat. Patapane niku Kuat sebarange. Karebet Nggih, kula terus. iki mono mujudke sawijining kapitayan utawa amanah adil amanata ila manit tamanaka wala takum mangkona tindakno amanah sing diparingke lan aja nganti sira kianati karo sing paring amanah ya ku anfusakum wa ahlikum naro jaganen reksanen awakmu apa dening kulawargamu saka siksa neraka saiki Kanjeng Ratu dhewe kondur Jepara Bareng nyuwun pamit. ya hati-hati ya ora sah iri ya Boten. Gitu. Iya, dimpet. Lho kok dimpet niku pripun? Ecok-ecoke lila legawa. Darat sifat iri pi panas Wayahe. ya kawal kasada fa inal kasad yakul
kasanati kamata ulnaron atam. Buangan sing adoh ya sifat iri utawa sifat hasud. Mergo sing jeneng sifat hasud kuwi panas ibarat kaya geni sing ngobong kayu bakar. Sabar Sodek. Kowe bali ning endi? Ya bali ning Rembang anggo Rembang. Lho, ora mampir Demak. Moh, Nek mampir Demak bareng aku. Ya nek kono sewang-sewangan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing dadi ratu ning Demak mesti karebet. Karebet dilatih dadi ratu. Gawe rese. Demo. Cekap semanten atur jaraning dalu punika sugeng mundur sugeng sare